kon padan duwe bojo sing apa sih? Kon padan duwe bojo sing salehah. Lho, kula kan ndonga. Ya Allah, muga-muga duwe bojo sing salehah. Wadon. Wadon salehah ayu. Ya Bu ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin. Imamil muttaqin sayyidil ghri muhajjalin wa ala alihi wa ashabihil mujahidin at-tahirin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam man 'azama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah. Allahumma. Wa qala aidan man ahya sunnati faqad ahabani wa man ahabani kana ma'i fil jannah. Allahumma ya rabbal. Amma ba'd hadratal muhtaram wal mukarram para alim para kiai alladzina hum warasatul anbiya. Wonten ing desa Mungkung, wonten ing dusun Gumawang, Kecamatan Kali Kajar, Kabupaten Wanasaba. Ana sapa nek ngetan niku lho nggih Wanasaba. Ingkang tansah kula hormati kula muliaken sangyaning para alim masyayikh murabbi ruhina, para pepunden imam masjid imam musala, takmir masjid takmir musala wonten ing Gumawang umumipun wonten ing kelurahan Mungkung Kecamatan Kalikajar. Ingkang tansah kula hormati ngarsanipun simbah Yai Haji Muhammad Toha, ngarsanipun Romo Yai Haji Syaifuddin lan sedaya para dewan suriah Tanfidiyah, Ibu Muslimat Fatayat GP Ansor Banser, rekan-rekanita Ibnu IPPNU ingkang tansah kula hormati. Pangembating praja Pandam Pandoming kawula dasi songsong agung wonten ing desa Mungkung ngarsanipun Bapak Haji Utoyo lan sedaya para pejabat pemerintah setempat ingkang terhormat. Tidak lupa keluarga besar Forkom Binca Kalikajar yang terhormat Bapak Camat, ingkang terhormat Bapak dan Ramil, yang terhormat Bapak Kapolsek yang wakili yang sama-sama kita hormati, jajaran TNI Polri yang sama-sama kita banggakan, yang sama-sama kita hormati. Lan ugi sangyaning jajaran panitia Bapak Wardoyo dalah sedaya kanca kanca panitia ingkang tansah kula hormati lan sedaya warga masyarakat Mungkung, khususipun warga masyarakat Gumawang wonten ing Kecamatan Kalikajar, sangyaning para rawuh, bapak-bapak, ibu-ibu, ma'asyiral muslimin muslimat, hadirin hadirat, nahdin nahdiyat rahimakumullah. Allahumma onggo kula dherekaken manunggung puji ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala biqaulina alhamdulillahi rabbil. Salawat salam tercurah kepada baginda Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kita nantikan, yang kita harapkan antu-antu syafaat milai dunya tumugi benjang wonten akhirat. Allahumma ya rabbal. Hadir kita, sowan kita kepada Kanjeng Nabi lantaran ikut mengagungkan lahiripun Kanjeng Nabi, ikut menghormati wiyos dalem Kanjeng Nabi.
Berarti keraya-raya kula jenengan sowan wonten ing lapangan mungkung menika tidak lain tidak bukan merga kula jenengan pada seneng karo Kanjeng Nabi ulin. Itu kepriwe? Allahumma sholli ala Muhammad. Kembali ke pengajian. Laptop. Seru salah nang ngarep. Alhamdulillah. Hadir kita di lapangan mungkung tidak lain tidak bukan adalah atas dasar seneng mahabbah cinta kalian Kanjeng. Alhamdulillah. Mas Ulin nggih. Dalile siapa dasare apa masyarakat Gumawang mengadakan acara gembira, acara ceria seperti ini. Dasare apa? Dasare orang mung seneng-seneng tok. Dasare mawa seneng-seneng mawa ana dasare dasar sing disebut dalil. Tiroaken nggih Bu nggih. Man adoma maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah. Ulangi. Man a'dhama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah. Artinya apa? Sapa wonge sing mengagungkan utawa menghormati kelahiranku besok nang dina kiamat mendapatkan syafaatku, syafaate Kanjeng. Alhamdulillah. Tadi sowan kita di lapangan mungkung dasare seneng tersena mahabbah kalian Kanjeng Nabi. Bu, jangankan masyarakat mungkung, jangankan masyarakat Gumawang, jangankan masyarakat Kalikajar, sing nyata-nyata kecekel la ilaha illallah Muhammadur Rasul. Mangkana awalu kalamihi la ilaha wa akhiru kalamihi la ilaha dakhalal jannah. Amin artinya apa? Sapa wong ngucap teng ngarep la ilaha illallah arep mati kecekel la ilaha illallah wong nyata-nyata miftahul jannah kuncine swarga la ilaha illallah dakhalal jannah. Masyarakat mungkung mlebu swarga lewat pintu mana saja. Allahumma barokah cekelan kalimat kalimo sodo kalimat syahadat la ilaha illallah. Jamaning kula jenengan sing nyata-nyata limang wektu dilakoni, sing nyata-nyata kecekel kunci swarga, sing nyata-nyata puasa Ramadan, sing nyata-nyata ya bayar zakat, sing nyata-nyata ya do mangkat kaji Mekah Madinah, sing nyata-nyata dadi umate Kanjeng Nabi. Anak wong dicap nang Allah, orang nang sapa-sapa langsung teng Allah sampai diabadikan teng Quran sebagai penduduk neraka. Sopo ora sapa-sapa ora liya pamane Kanjeng Nabi ingkang asma Abdul Uzza. Itu nama aslinya, nama kondange Abu dan
Siapa istri Abu Lahab? Istri Abu Lahab ternyata Ibu Lahab. Baru tahu gue. Oh ya. Berarti ngesuk neng kanak-kanak nang sekolah ditakoni, anak-anak dalam bu, siapa istri Abu Lahab? Ibu Lahab. Mengkana ngomong kayak maning, siapa istri Nabi Ismail? Bumail. Ya karuan ta ya Pak Sarwono ya Bu Sarwono, Pak Utoyo ya Bu Utoyo, Pak Slamet ya Bu Slamet, Pak Wardoyo ya Bu Wardoyo, nggih Pak Ulin. Makasih. Lagi masuk Ibu Lahab lah. Ummu Jamil sinten Bu? Istrine Abu Lahab. Lho, ana wong sing dicithak dicap nang pangeran ahli neraka. Paman Kanjeng Nabi ora sapa-sapa, paman Kanjeng Nabi yang namanya Abdul Uzza. Abdul Uzza, penyembah Uzza. Penyembah Uzza. Uzza itu nama berhala, Lata Uzza. Abu Lahab kecekelan neraka, mlebu neraka itu saja. Nang dina Senin Abu Lahab diringankan siksa kubure gara-gara seneng nalikane ponakane lahir niku Abu Lahab seneng gembira. Gara-gara seneng gembira ponakan ingkang nama Muhammad bin Abdillah lahir. Ceritane kepriwe? Suatu saat dinane dina Senin bulane Rabiul Awal waktu semono ana suatu kisah kalamun bayi saking Siti Aminah kalawan almarhum Abdullah niku mbabar kakung diberi asma oleh Abdul Muthalib, kakeknya diberi nama Muhammad. Muhammad artinya orang yang terpuji. Suatu saat ketika Muhammad lahir ono budake Abu Lahab yang namanya Suwaibah. Suwaibah sinten Bu? Lah Suwaibah niku laporan karo Abu Lahab. Abu Lahab, Mas Bendara, Mas Juragan. Apa? Ki ana kabar apik, ana kabar bagus, ana kabar sae. Kabare apa? Apa nampa BLT? Kabar apa? Kabar sing apik sing kepriwe? Suwaibah. Ki ana berita apik banget. Beritane apa? Ponakane jenengan. Ponaan jenengan Muhammad saking putra saking Siti Aminah Muhammad bin Abdillah ponakan jenengan telah lahir. Saking senenge ponakane lahir nyatane bayi lanang bayi kakung ganteng imut bangir putih nyus orang ngaku-ngaku. Lah bayi ganteng imut putih wah seneng. Jangankan ganteng putih wong lagi krungu ponakane lahir kakung seneng banget Abu Lahab. Saking senenge duwe ponakan lanang ponakan kakung babar kakung babar jaler niku Abu Lahab ketika krungu saka lambene tutuke laporan saking Suwaibah. Suwaibah ponakanku lahir sampun merga saking senengku merga ponakanku lahir hari ini urusan nang kene kowe tek merdekakan nyah tek sangoni kowe nganah lunga urusan nang kene maning kowe tek merdekakan wis ora melu dadi budakku kowe tek merdekakan bukti saking senenge ponakane lahir Abu Lahab memerdekakan budaknya yang namanya Suwaibah Abu Lahab maring pasar sapa wong sing nang pasar lagi belanja ditraktir lagi tuku serabi rangin lagi tuku karika
lagi tuku panganan apa, urusan bayar, urusan pada bayar, pira butuhe tak tumbasna, pira butuhe tak jajana, pira butuhe tak traktir. Mulane carane wong seneng karo Kanjeng Nabi aja kaget nek carane beda-beda karena umat Kanjeng Nabi ya beda-beda. Ana sing wong Sunda ya umat Nabi. Ana sing wong Jawa ya umat Nabi. Wong Aceh ya umat Nabi. Wong Papua ya umat Kanjeng Nabi. Mula karena beda-beda sukune ya cara mahabbahe juga beda-beda. Ana sing seneng karo Kanjeng Nabi gelar acara sholawat mungkung berso. Ana ibu-ibu seminggu sepisan gawe acara nang wulan Mulut, gawe acara perjanjenan sing diwaca Maulid Albar Zanzi, cara Jawane ya perjanjenan ngagung-ngagungna Kanjeng Nabi. Ana sing gawe acara kumpulkan sabatir kon pada mangan bakso. Ditraktir bakso, ditraktir mie ayam. Ana sing gawe acara dusun, gawe acara wayang kulit, gawe acara apalah pasar malam, gawe acara perlombaan antar desa. Monggo karena Pak Mahabbah merayakannya secara beda-beda karena umat Kanjeng Nabi juga beda-beda, ora bisa digebuk rata. Gina nggih? Nggih, mulane ini bukti cinta kita kepada Kanjeng Nabi. Masyarakat Gumawang mengadakan acara sholawatan tahlilan, mengadakan acara guyub rukun seperti ini, muga-muga barokah. Guyub rukun gampang rezeki ini berkah umure Allahumma. Karena apa? Beda-beda. Itu saja Abu Lahab sing dijamin mlebu neraka. Sampai nang Quran wonten kalimat tabat yada abi lahabiu. Itu saja oleh Allah nang dina Senin gara-gara pernah seneng karo ponakannya yang namanya Muhammad telah lahir, Abu Lahab digawe ringan siksane nang dina Senin. Wong nyata Abu Lahab melu seneng atas kelahiran ponakan kakung yang namanya Muhammad. Abu Lahab dina Senin digawe ringan siksane, dina Selasa jejak maning. Setidaknya kan lumayan lah, lumayan orang seperti Abu Lahab saja sing genah kaya nikah, sing genah menolak Nabi Muhammad, sing nyata-nyata nolak Kanjeng Nabi Muhammad, ngelarani Kanjeng Nabi Muhammad, itu saja nang dina Senin modele cinta karo Nabi Muhammad. Itu saja Allah memberikan bonus keringanan siksa kubur. Lah jamaning masyarakat mungkung sing nyata-nyata seneng sholawatan, sing nyata-nyata dadi umat Kanjeng Nabi. Man 'azzama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal kiamah. Sapa wonge masyarakat Gumawang, masyarakat Mungkung Kali Gajar bersama Pak Camat, Pak Dan Ramil, Pak Kapolsek dan Pak Lurah dan Pak Panitia masyarakat Gumawang mengadakan dalam rangka cinta, mengadakan acara selamatan, mengadakan acara muludan, mengadakan acara gembira ria atas lahir Kanjeng Nabi. Insya Allah besok mendapatkan syafaat Kanjeng Nabi. Tambah lagi aulan nas biyaumal qiyamah aksaruhum alayya sholatan. Wong sing paling berhak mendapatkan syafaat Kanjeng Nabi adalah aksaruhum alayya sholatan. Wong sing paling seneng memperbanyak ngatah-ngatahaken maca salamun kamiskil khitam alaikum uhaiba ya kiram wa man zikrum sunafi dhalam wa nurul lana baina hadal anam amutu wa ahya
ala hubbikum wa dhulli ladaikum wa izi bikum wa rohatu ruhi roja qurbikum wa azmi wa qasdi ilaikum dawam wa rahatu ruhi roja qurbikum wa azmi wa qasdi ilaikum dawam salamun salamun kamiskil khitam alaikum uhaiba banaya kiram wa man dzikruhum unsuna fi dhalam wa nurul lana baina hadal anam amutu wa ahya ala hubbikum wa dhulli ladaikum wa izzi bikum wa rohatu ruhi roja qurbikum wa azmi wa qasdi ilaikum dawam wa rahatu ruhi roja qurbikum wa azmi wa qasdi ilaikum dawam salatum wa alfa salam ala al-Mustafa Ahmad Syarifil Maqam. Alhamdulillah. Lahir Kanjeng Nabi Mekah mengalami krisis. Mula bapak-bapak waktu semono pada kangelan golet pangupa jiwa, ibu teng dalem atine mboten sranta, kaya ora sabaran, kaya kiye ngenteni bapak ora genah wangenane, mbuh kapan baline nggawa dhuwit. Akhirnya ibu-ibu nang omah ora sranta atine, ora kuat atine, melu ngrewangi bapak-bapak golet pangupa jiwa, golet rejeki. Ana kabilah saking kabilah Bani Sa'din metu sedesa Regedeg, ibu-ibu pada golet rejeki. Kepriwe uli golet rejeki? Ya kue ibu-ibu goleti bayi sing membutuhkan air susu sambung. Ibune pada metu kang umah saking kabilah Bani Sa'din, metu kang umah pada goleti bayi sing mungkin ditinggal ibune, sing mungkin ibune wegah nyusoni. Wong anu ibu zaman now. Karepe dipasrahna maring sapi. Kudune apike dipasrahna ibune, disolawati karo nyusu, karo ngemi, karo mimi cucu. Lah malah dipasrahna karo sapi, bocah mengko gedene barang disosoni sapi, gedene kaya pedet. Ngaji mo. Salat mo. Persis.
pelecehan banget ya gitu. Jare persis. Lho, kenapa kakean disusoni maring sapi? Mung gara-gara menjaga penampilan, menjaga body tetap langsing. Lah, malah nyong mau nyusoni bayi, mau mana di pasaran sapi gara-gara kepengin tetap fashionable, tetap apik langsing bodine, tapi ngalai bocah-bocah orang nyusu maring ibune, bocah di pasaran maring sapi, aja kaget nek mengko bocah gede kaya pedet. Ibu nggih. Lah kiye ndelalah ibu-ibu saking Qabila Bani Satin goleti bayi sing butuh air susu. Endi sing lagi butuh banyu susu bayine, ibune menawarkan jasa nyusoni bayi. Jadi ibu-ibu metukang desa pada ider. Iyalah sarune. Masa pada iter susu? Adulah, iter banyu susu, iter susu. Singaturan lah. Masa iter susu? Susu tonyor-tonyor naik. Alah, Yu Mariati, alah. Ya Allah. Saking Qabila Bani Satin goleti bocah-bocah sing kira-kira bayine butuh banyu susu sambung. Ibu-ibu regedeg goleti calon pelanggan bayi-bayi niku. Tapi dalam suatu rombongan, ana rombongan sing paling keri dewek. Ana wong wadon melasi, ana wong wadon melas. Liyane ibu-ibu pada lemu-lemu gemoy-gemoy. Kok ndelala ana wong wadon rada gering. Akhire niku nun sewu namine Bu Halimah. Maaf bila ada kesamaan nama. Bu Halimah niku cara teng cerita niku Bu Halimah rombongan paling belakang melas. Piyayine rada gering sing mesti susune kepet. Lah lho. Cerita nang kono. Awake cilik sing mesti ibu-ibu sing ditawani pas sami mboten kersa. Angger ibune lemu, wah ki wonge sehat. Banyu susune akeh, katon-katone. Tapi nyawang Bu Halimah kaya-kaya ora percaya lah wong cilik gering. Apa anggane banyu susune akeh. Oh iya kan berpikir. Akhirnya Bu Halimah banyu susune urung payu-payu. Liyane wis pada payu tapi Bu Halimah dereng pajeng urung payu. Tapi kersane Allah, kersane Gusti Bu Halimah sing dereng payu-payu banyu susu menika akhire delala Kanjeng Nabi bayi Muhammad niku membutuhkan air susu sambung. Keluarga Nabi ndak bisa membeli mahal, juga Bu Halimah ora bisa adol larang, akhirnya tumbuh menangi tutup. Sing paling murah harga saking Bu Halimah saking keluarga Qabila Bani Sa'din, Halimah mim Bani Sa'din. Akhirnya orang yang bisa menjadi penyambung susu bayi Muhammad adalah Bu Halimah mim Bani Sa'din, berarti terkenal Halimatus Sa'diyah. Ibu nggih, ketika lagi disusoni karo Bu Halimah, bayi Muhammad niku mimi sebelah kanan, badhe dipindah sebelah kiri, bayi Muhammad mboten kersa. Lah si kepriwe iki bayi masa sebelah kiri ora di sebelah kiri kadaluarsa. Memper anak cerita nang Wonosobo bayi mendembako. Lha kebiasaane mendembako no kepriwe kanan-kanane ya Allah. Sebelah kanan Bu Halimah nyusoni kepada bayi Muhammad,
kersa. Tapi sebelah kiri ternyata Bu, bayi Muhammad mboten kersa. Kan berpikir Bu Halimah, ya nu kepriwe, apa nu susune pahit, apa nu kepriwe, kok mboten kersa kepriwe, bingung Bu Halimah. Pertanyaannya Bu, kenapa bayi Muhammad tidak kersa, mboten kersa yang sebelah kiri karepe kanan setunggal niku mawon. Ternyata usut punya usut. Ternyata Bu Halimah yo duwe bayi ning omah yang juga mimik nyusu kepada Bu Halimah. Seakan-akan bayi Muhammad ingin ngendika, Bu, sing sebelah nggo aku, sing sebelah nggo kancaku sing ning omah. Jadi bayi mau sedak bayi sudah mengajarkan orang kenang rebuti nggone kancane, mbok yo sing adil. Niku sejak bayi Muhammad pepunden kita luar bi, niki junjungan kita Nabi Agung Muhammad. Mila hadir kita di tengah-tengah lapangan menika tidak lain tidak bukan dalam rangka kita mahabbah, seneng sambung katresnan kepada Kanjeng Nabi. Besok ketika ditakoni karo malaikat, man rabbuka, acara kumpul-kumpul mujahadah istighosah bersolat zikiran rasa bingung-bingung dari zikiran niku kulon jenengan pada duwe saksi, mripat dadi saksi, kuping dadi saksi. Ditakoni malaikat ora bingung-bingung mergane wis duwe saksi. Man rabbuka, biasa nang acara lapangan mungkung bersama para habaib, para kiai zikiran istighosah mujahadah. Oh, besok takoni malaikat dengan enteng kita menjawab man rabbuka. Allahu Allah Allahu Allah Allahu Allah Allahu Allah. Mergane biasa zikiran, biasa mujahadan, biasa istighosan. Takoni malaikat man nabiyuka, ora bingung-bingung, biasa melu sholawatan. Man nabiyuka ya Rasulullah salamun alaik ya Rafiq ni wa daraji fatayji radal alamin أهل الجواد والكرم. Takutnya malaikat gampang. Manabiyuka ya imam ar-rusli ya sanadi anta babullah mu'tamadi fabidunya ya wa ya Rasulullah bi khadmiyadi Allahumma. Mergane biasa melu zikiran, biasa melu sholawatan, dadi saksine pirang-pirang kuping kuping dadi saksi, irung dadi saksi, sambaran dadi saksi. Takoni malaikat ora gamam-gamam, takoni malaikat ora bingung karena awak besok dadi saksi nalikane ditakoni mala. Tapi nek ora tau melu muludan, ora tau melu sholawatan, ora tau melu zikiran, ora tau perkara kiai, ora tau ngambah masjid lan musala. Besok mati mlebu lawang ciut buyut, mlebu lawang ciut takoni malaikat man rabbuka. Hah? Pelangap-longo. Man rabbuka. Hah? Barang dadi buyut mlebu lawang ciut takoni ora iso semaur merga ora tau melu mujahadah sholawat istighosah, ora tau salat jamaah, ora tau perkara kiai, bingung langkah sing dadi seksi awak kula jenengan. Takoni malaikat pelangap longo man rabbuka.
langsung dicanggah teng malaikat wedi ndeleng akhirat dadi wareng mulane jago sing wedian jenenge jago wareng bareng keweden ndeleng akhirat lebokna teng malaikat teng neraka diudek-udek teng neraka digantung kaya siwur tutiki model-model kaya petarangan bodol ajer mumur kaya gedebok bosok mulane pangkate menungso ning Wanasaba anak bapak simbah buyut cangga wareng udek-udek kantong siwur tarangan bodol gedebok bosok niki ajarane Sunan Derajat ajarane Sunan Derajat Sayyid Syarifuddin Raden Qasim dulure Sayyid Makhdum Ibrahim Sunan Bonang sinten Sunan Bonang Sunan Bonang Sunan Derajat duwe murid namanya Sunan Kalijaga. Kalijaga niku kula melihat lukisan asli beliau dari dzurriyyah beliau. Sunan Kalijaga Raden Mas Sahid niku piyantune rada alit. Ganteng putih rada alit nganggo blangkon gondrong. Gondrongnya mboten gondrong niku namung lihat atas gula lah. Alhamdulillah Sunan Kalijaga duwe murid namanya Ki Ageng Pemanahan. Ki Ageng Pemanahan punya bapak namanya Ki Ageng Henis. Ki Ageng Pemanahan murid Sunan Kali sing gawe desa jenengi Desa Mataram. Desa Mataram niku barang Ki Ageng Pemanahan punya putra namanya Danang Sutawijaya gedhekna desane dadine kraton namanya Kraton Mataram sing sekarang dipecah dadi loro Jogja karo Solo Jogja Hamengkubuanan Pakualaman Solo Mangkunegaran Kasunanan. Ki Gede Pemanahan punya bapak namanya Ki Ageng Henis. Henis punya bapak Ki Ageng Sela sing bisa nyekel bledek. Sing bisa nyekel bledek. Ki Ageng Sela punya bapak namanya Getas Pendawa. Sinten Bu? Namanya Getas Pendawa. Getas Pendawa dulure totale 3. Getas Pendawa putrane Bondan Kejawan kalian Dewi Nawangsi. Dewi Nawangsi niku putrine Ki Ageng Tarub kali Dewi Nawang Wulan widadari ngeja wanta garwane Bondan Kejawan. Bondan Kejawan kali Nawangsi putrane totale 3. Nomor 1 Ki Ageng Wanasaba makame teng Selamerta. Nomor 2 Getas Pendawa. Nomor 3 Nyi Ageng Ngerang niku. Jadi ternyata anane Ki Ageng Wanasaba niki adalah waliullah waline Gusti Allah ngalim luar biasa sing nukulaken anane Ki Ageng Pemanahan sing nukulaken anane Kraton Mataram trah-trah luhur. Ki Ageng Wanasaba punya bapak namanya Bondan Kejawan. Bondan Kejawan putrane Brawijaya 5 raja terakhir Mojopahit. Brawijaya 5 gentine Brawijaya 4 Brawijaya 3 Brawijaya 1 Brawijaya. Sedurung Brawijaya niku rajane Dyah Ayu Suhita Ratu Dewi Kencana Wungu. Sedurunge Kencana Wungu namine Wikramawardhana. Sedurunge Wikramawardhana rajane namine Hayam Wuruk. Sedurung Hayam Wuruk namanya Sindan Jayan Tribuana Wijaya Tunggadewi. Sedurunge Jaya Negara sedurunge Prabu Wijaya. Prabu Wijaya putrane Lembutal. Lembutal putrane Maesa Cempaka. Cempaka putrane Maesa Ngateleng. Ngateleng putrane Ken Arok. Ken Arok. Ken Arok duwe bojo ayu jenenge Ken Dedes. Ken Dedes ngrebut kang bendarane dhewek saking tangane Tunggul Ametung.
Tunggul ametung trah saking Pagaluhan, Pagaluhan dadine Pagelenan, Pagelenan sekarang jenenge Bagelen Purworejo. Ratune Nyai Ratu Wetan, namine pun Nyai Ratu Bagelen. Dipun garwa pangeran saking Ngombol, Raden Awu-awu Langit Purworejo. Mien Wonosobo namine Lemah Dhuwur. Kemudian Kebumen jenenge Ngaran, Kuthawarja jenenge Semawung. Wong Jawa aja ilang jawane Wonosobo. Sabah Sabawana. Ki Gedhe Pamanahan trah saking Ki Ageng Wonosobo. Ki Ageng Pamanahan niku punya putra Danang Sutawijaya. Danang Sutawijaya nurunaken Adi Prabu Anyokrawati, nurunaken Sultan Agung Anyokrakusuma, nurunaken Amangkurat I Sri Susunan Pakubono I, nurunaken Amangkurat IV sing dadi loro Jogja karo Solo, sing teng Ngayogyakarta nurunaken Hamengkubuwana I, nurunaken Hamengkubuwana II, nurunaken Hamengkubuwana III, punya istri Raden Ayu Mangkorawati, punya anak namanya Raden Mas Mustoher, punya anak namanya Raden Mas Mustoher, bareng gede namanya Raden Mas Antawirya, lahir 11 November tahun 1785, namanya Raden Mas Mustoher, Raden Mas Antawirya, bareng gede Pangeran Diponegoro. Faham? Mbuh. Saura-orane ngerti, Selemerta wonten pepunden luar biasa namanya Ki Ageng Wonosobo. Sing nurunaken kula jenengan, sing nurunaken trah-trah keraton asale saking Wonosobo. Wonosobo mriki Selemerta. Alhamdulillah. Lah ngaji mulutan sing ngaji apa ujar-ujare? Ngaji perkara sejarah. Ibune ditakoni karo anak-anak, "Bu, Kanjeng Nabi lahir kapan? Dinane, tanggale, bulane, taune." Awas muni tahun baru. Rolas Rabiul Awal, dinane dina Senin. Nggih Bu nggih? Fihi wulidtu wa fihi unzila alaihi. Suatu saat Kanjeng Nabi ditanya, "Ya Rasul, pendapat jenengan tentang puasa hari Senin?" Kanjeng Nabi ngendika, "Fihi wulidtu wa fihi unzila alaihi." Di hari itu aku dilahirkan dan di hari itu tumurune wahyu saking Gusti Allah. Poso dina Senin karena Kanjeng Nabi niku lahire dina Senin. Ini bukti wong Jawa anggone puasa weton ora sembarangan, ana dalile. Lah kita karena duwe 35 dina puasa ben minggu mbok kesel ya puasane selapan sepisan setiap weton kaya Kanjeng Nabi hari Senin lahir Kanjeng Nabi berpuasa. Lah kula jenengan dalil wong Wonosobo piyayi Jawa bulan utawa dene dina kelahiran yang dipuasani wong Kanjeng Nabi memperingati lahirnya dengan cara berpu. Ini yang namanya wong Jawa ngaranine puasa wet. Jadi tenang saja. Puasa wetonan ada lile, muludan ya nada lile, solawatan malah dalil Quran. Innallaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma semoga-moga barokah solawatan mencedak di Kali Gajar terutama mungkung anak-anak ingkang soleh soleha. Allahumma karena nek urung duwe anak sing soleh soleha aja ngarep-ngarep urip bahagia. Arba'un min sya'adatil mar'i, ada 4 kunci kebahagiaan sejati. Sugih kaya ngapa, makrong-makrong umaih kaya ngapa, glowinge kaya ngapa, cantike kaya ngapa, duwite mblara-mblara kaya kaya runtah kaya ngapa. Tapi nek urung duwe sing 4 perkara aja ngaku-ngaku uripe bahagia.
Iya, sing nomor siji adalah antakuna zaujatuhu solihatan, kon padan duwe bojo sing apa sih? Kon padan duwe bojo sing solihah. Lho, kula kan ndonga. Ya Allah, muga-muga duwe bojo sing solihah. Wadon. Wadon solihah ayu. Ya Bu ya. Wong donga ya wong jenenge ben donga, ad-du'a silahul mukmin. Doa adalah senjatanya orang yang beriman. Doa Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yuni waj'alna lil muttaqina imama. Ibune bapak donga Robbi habli minas Allahumma. Si nomor siji bojo sing solihah. Nomor dua, dan ini dua ini berhubungan. Nomor dua adalah auladuhu abroron, duwe anak sing abror, abror sing bagus, sing soleh solihah. Anak itu produk, bojo kue pabrik. Lampu kaya niku, anak itu produk, lawong dadak nggawe. Sing lo. Anak itu produk, bojo itu pabrik. Anak itu produknya, hasilnya bojo niku pabrike. Apik orane hasil gumantung karo sing gawe lan pabrike. Niki bahasa Quran, nisaukum harsul lakum, wanita kalian adalah ladang sawah kebon tumrape kalian suami. Dadi nek kepengin bapak-bapak panene bagus, panen telo sae, panen singkong sae, panen pari bagus, maka yang diperhatikan adalah kecerdasan seorang petani. Kepengin panene hasilnya apik, ada dua hal kaitannya karo sawah. Nomor satu, sawahe aja nganti garing, aja nganti ora kenang banyu, aja nganti ora teles, minimal sawahe basah, minimal sawahe teles ana banyune. Mulane wong wadon aja nganti garing kudu selalu maksudnya teles mengkondingin. Maksudnya mbok salah paham, mongko nyong dikapruki. Maksudnya wong wadon kudu selalu basah, kudu selalu teles, aja nganti garing, aja nganti ora dicekeli. Ini namanya sarang heo. Nek wong wadon maring wong lanang kayake berarti cinta. Alhamdulillah, sing bahaya nek kayake digerak-gerakna. Ki bahaya ki. Wis bahaya ki. Angger kayake iki berarti sayang, sarang heo, I love you, I love you, I love you. Tapi nek wis digerakna, Mas. Skincare, bedake garing, kutange nyong pedot. Apa garing lomong bawang pada entong kabeh. Aja nganti garing. Sing nomor dua, sawah aja nganti panas lemahe, mundak ora subur. Kowe pada bae wong wadon. Wong wadon gampang panas atine, mergane wong wadon sebagian besar rata-rata le mikir ora nganggo logika tapi nganggo perasaan. Nek kados kula Pak Lurah, bapak-bapak pakai logika. Tanggane tuku motor, alhamdulillah kok wengi slametan. Mangan-mangan, ingkungan, logika ya Pak, logika, warna logika. Tanggane nyong tuku motor, alhamdulillah ngesuk melu bonceng. Tanggane nyong tuku Avanza, besok melu numpak. Tanggane nyong tuku Innova, melu numpak. Tanggane nyong tuku ambulan. Ya semoga-moga ana manfaate kaya baik. Ana manfaate, kan begitu logika. Lah nek ibune mboten, sekali melihat langsung baper, bawa perasaan.
Nadane Bayati Mas. Ketika melihat apa saja nek wong lanang pakai logika Allah. Paling ya kancane, Allah paling ya biasa pakai logika, realistis. Nek ibune pakai perasaan, tanggane tuku apa-apa. Wow, tuku gelang atine melang-melang. Tanggane tuku kalung atine melung-melung kaya digulung-gulung. Tanggane tuku kulkas atine panas. Lewi-lewi nek tuku mobil. Tanggane tuku kijang, tangi turu. Mbok ngaku dewek. Ternyata pada buka dewek-dewek Pak. Tanggane tuku kijang tangi turu. Tanggane tuku Avanza tangi turu karo ngelus. Tanggane tuku sedan ora waras malah tambah. Tanggane tuku Pajero atine panas jaba. Allahumma Salli wa salim daiman ala amada. Salli wa salim daiman ashabi man qadawa hada wal ali wal ashabi man qad warada. Salli wa sallim al-ahmada. Salli wa sallim salim daiman ala hada. Salli wa salim daiman ala ali wal ashab al ali wal ashab. أدفيت للعسن الأبقى فالورد تدوى وتلقى. حسن يا رب لنا الخلقا طاهره فلا يحوي نزقا. أدفيت للحسن الأبقى فالورد تدوى وتلقى. حسن يا رب لنا الخلقا ظاهره فلا يحين الزقا. Alhamdulillah luar bi. Sing nomor satu adalah antakuna zaujatuhu solihatan. Karena wong wadon kue pabrik sing mencetak produk.
cara bahasa Quran wong wadon kuwe istri kuwe kaya sawah. Mulane sawah kepengin panennya bagus, nomor satu adalah aja nganti ora kenang banyu. Nomor loro aja nganti panas atine. Mergane wong wadon gampang panas atine. Hasile nek wong wadon sering digawe panas atine wong wadon panas. Panas simbole kompor, nduwur ati, nun sewu, ana panci loro wadah santen. Hop. Lu ya. Atine panas, nduwur ati, ana panci loro wadah santen. Kuwe nggo mimi bapak bayi bapak sih ya bayi lunggi. Mulane ketika atine panas, kompore muru, pancine kemudian panas, susu apa santene, banyu susune ngondingin no. Banyu susune panas disusokna bayi dadine bayine bodho. Mergane mimi banyu susu sing wis ora sehat kakean dipanasi. Paham Bu? Lah mulane nomor siji wong wadon kuwe pabrik mencetak. Ibu mulane sampai Kanjeng Nabi mbela wong wadon, kalimatnya adalah al mar'atu imadul bilad idza saluhat saluhal bilad fa idza fasadat fasadal bilad. Perempuan adalah tiang negara. Niki negara niki tiang jejeg orane negara gumantung karo penyangga tiang sapa? Ibu-ibu wong wadon. Soale wong wadon sing melahirkan calon-calon pemimpin masa depan. Lho Pak Tato sampun gentos seniki PJ Cilacap Ibu Bupati. Pak Husen Bupati Banyumas sampun rampung purna genti PJ saking provinsi. Bupati anakalane ganti, presiden anakalane leren, gubernur anakalane mundur, DPR anakalane lengser, RT orang mudun-mudun. Soalnya pada mau dadi RT, pada mau dadi RT sekono kabeh. Lah gitu RT 20 tahun do, RT abadi pokoknya. Soalnya pada mau dadi RT Pak. Jenenge PRT apa-apa RT sing kena, apa-apa RT sing kena, soalnya bapaknya nyong RT. Ya sing tombok RT ne, ya sing apa-apa kena RT ne. Bisa. Gajiane triwulanan karepe warna-warna. Lah ya Allah, nggih pejabat yo RT semuanya pejabat anak kalane leren jenenge besi pating dunya. Nggih, mula ibu adalah pencetak pabrik yang akan menghasilkan hasil produk wujudnya nomor 2 auladuhu abroron. Anak sing abror sing bagus ciri-cirine patang perkara, memiliki hubungan dengan 4 perkara saya. Jenengan titeni saja, jenengan perhatikan saja ya Mas ya. Anak soleh hubungannya karo patang perkara apik apa kayak gue 4 perkara hubungannya saya. 1 hubungan karo Gusti, mengamalkan iyyaka na'budu wa iyyaka nas. Niku teng surah napa? Kalimate napa? Iyyaka na'budu. Artine apa? Hanya kepadamu aku nyembah lan katur paduka kula memohon berta. Berarti wong jaluk sing pertama kon pada nyembah, kon pada memberikan hak Allah dulu. Kewajiban kita nyembah Gusti Allah. Tapi nek teng kali kajar mungkung ana bocah maca Fatihah kewalik, iyyaka nasta'in wa iyyaka na'budu. Ya Allah kula njaluk niki. Engko nek wis diijabah nyung nembe gelem nyembah. Berarti nek modele kaya niku maca Fatihah kewalik.
Ya Allah, kula nyuwun krihin nek wis kesempatan nembe yo gelem nyembah ya dadine iyyaka nasta'in wa iyyaka na'budu. Nek hasil ngarepe diwalik Allah juga dengan mudah malik hasil belakang dengan cara apa? Lam alif diilangna dadine wadhalina wong-wong sing sesat naudzubillahi min luar. Nggih Bu nggih. Mula nomor 1 ada hubungannya karo Allah. Nomor 2 hubungan karo wong tuane dewek, terutama karo ibune dewek. Mulane kula seneng nek masyarakat Kalikajar, masyarakat Mungkung tiap tahun ziarah Wali Sanga. Alhamdulillah. Seneng apa seneng Bu? Ziarah Wali Sanga pamriyeh napa jenengan? Ngalah barokah. Jare sopo? Ibu-ibu ziarah Wali Songo yang pertama adalah pamer seragam. Seragam murung lunas di pamer-pameran. Sing nomor 2 selfie. Halo guys, kita sampai di makam Sunan Kudus guys. Bersama saya Wartiem guys. Sing nomor 3 nembe ngalah barokah melu ndonga nang tempat waline Gusti. Tapi Bu Pak kula matur jenengan saben taun ribut utang-utang ngana-ngana perlu ninggo modal ziarah Wali Sanga. Tapi kula matur Bu Pak jenengan ajar para barokah Wali Sanga, ajar para barokah Sunan Kalijaga, ajar para barokah Sunan Derajat, Sunan Muria, Sunan Demak, Kudus nika. Asale jenengan ketunggul sibuk ziarah tebih mriko-mriko dilakoni diziarahi, tapi kuburane wong tuane dewek ora tau diziarahi. Nggih Bu nggih. Berarti nek jenengan kaya niku modele pada penguber barang sunnah tapi ninggalaken barang wajib. Kewajibane anak bekti karo wong tua, baik wong tua isi urip utawane sampun sedo lantaran dongak-dongakna wong tua. Allahumma. Lah niki bektine anak karo wong tua nomor 2 mulane dikatakan oleh ulama adalah hubungannya sae karo wong tua baik hidup utawa mati. Matine wong tua anak-anak pada gelem donga sambung ati karo wong tua mengamalkan Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladziina sabaquna bil. Sing nomor 3 hubungannya apik karo kanca batir teman sebaya kanca dolan. Sing nomor 4 hubungannya apik karo bocah cilik bocah cilik urung duwe dosa. Mulane jenengan ibune weru bayi kowe nyenengaken mergane bayi urung duwe dosa. Sesolahe bayi niku gawe gemes imut nyenengaken niku nek bayi. Lah nek bayi 70 tahun kowe sesolahe njelahi. Sesoleh niku udah ngapa-ngapane kepengin nutruk. Ya Allah, mergane wis kakean to. Jenenge be menungsa menus-menus sing kakean. Mulane hubungane apik karo bocah cilik sampai ulama memberikan penjelasan sing ngalamate anak soleh patang perkara. Sing nomor 3 adalah kaping 3 asih ing bocah uga marang uga gawe kaping 3 ing bocah celeng-celeng uga marang sedulur gawe becik. Kaping 4 amal anut ing ilmune dadi tanggong ora ngawur. Kaping 4 amal anut ing ilmune dadi tanggung jawab.
dielmoni ben ora ngawur. Jangankan salat, wong perkara sing ilmu perngeyelan be ana ilmune. Contoh, suatu ketika Abu Nawas kon ngimami salat jenazah. Jenenge Abu Nawas, watake gecul, senenge guyon, tapi cerdas. Abu Nawas zaman Harun Ar-Rasyid. Abu Nawas kon ngimami salat jenazah, tapi karena kelalen Abu Nawas ora tahu jarang salat jenazah, kelalen huli salat nganggo ruku karo sujud. Jenenge be kelalen sing kepriwe? Bu kelalen suwe ora sembayang jenazah, sakaline sembayang jenazah kelalen delal oleh sembayang nganggo ruku karo sujud. Sing bingung malah makmume. Abu Nawas biasa santai-santai saja, wong kono kelalen, santai-santai. Sujudan apa? Santai-santai saja. Rampung sholat jenazah, Abu Nawas ditakoni. Abu Nawas, apa? Jenengan kepriwe? Kepriwe? Masa sholat jenazah nganggo ruku sujud? Lah apa iya? Nembe dong, nembe kelingan. Iya ya. Tapi karena sifatnya Abu Nawas kecentrok menggok, mencari alasan. Tapi alasannya ya manten logika, ya masuk akal. Tapi wong sifatnya Abu Nawas ora kena ditiru, kecerdasannya Abu Nawas. Dheweke ngomong kaya iki ya. Kowe ngerti ora bisa miki nyong nganggo ruku sujud. Nang apa Abu Nawas? Ki mergane miki nyong nampa wangsit. Wangsit apa? Jere kuwi ana kalimat miki ana wangsit, jere ki mayite dosane akeh banget. Apa kaya gue? Tapi wong sing ngomong Abu Nawas ya pada nggugu kabeh. Percaya kabeh, kaya gue. Jarene kaya miki kalimate. Oh kaya gue dadi bisane ruku sujud anu dosane akeh banget, Pak. Lah, hari berikutnya ana wong mati maning. Ana wong mati sing nyolati Abu Nawas. Tapi wis kelingan, ya nembe orang ngoruku karo. Lho, tadi kan cuma alasan tapi digugu. Alasan tapi kecentrok, menggok. Pada hari berikutnya ana wong mati sing nyolati Abu Nawas malih. Sing nyolati Abu Nawas karena wis kelingan le sembahyang jenazah orang nganggo ruku karo wis kelingan, tapi bareng kelingan sing seneng sing keluargane mayite. Alhamdulillah orang nganggo ruku sujud berarti dosane ora akeh banget bapake nyong. Weh, Pak. Wong lagi ilmu niku bedi ilmu apa maning perkara syariat wong lagi sing perkara perngeyelan be ana ilmune. Tapi kan masuk logika, jadi seneng keluarga mayite, anggepe orang ngoro khusus berarti dosa ora patia akeh. Kaya niku sifate Abu. Kaping papat amal anut ing ilmune dadi tanggung jawab orang ngawurane alamate saleh ko papat ba'dane mukmin anut ing syariat kang diin alus ngendikane kapindo mulyakaken ing wong tuwane kang alus ngendikane kapindo mulyakaken kaping telu asih ing bocah cilik-cilik kok marang uga gawe kaping telu uga marang sedulur kegawe becik kaping papat amal anut ing ilmune dadi tanggung jawab orang ngawuran ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi عاشني والدارات
جيرة العالم يا أهيل الجود sareng-sareng ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi liwat رد العالمين يا أهيل ayam romongso aman tununge rasa tandha yen iman sabar narimo najan pas-pasan kabeh tenaktir saking pangeran kelawan kanca dulur lan tangga kang padha rukun aja tak sia iku sunnahe Rasul kang mulya Nabi Muhammad panutan kita Nabi Muhammad tuntak alhamdulillah siji hubungan api karo Gusti dua karo wong tua terutama karo ibune dewek sing nomor papat telu hubungan api karo kanca dolan batir teman sebaya lingkungan nomor papat karo bocah cilik niku anak sing saleh persis lare-lare mungkung gumawang Allahumma luar bi siji antakuna zaujatuhu solihatan bojo sing solihah pabrike hasile anak solihah ayyakuna auladuhu abroron. Sing nomor 3 hulatauhu ma'as solihin perkumpulane karo golongan sing saleh-salehah umpama urung bisa maca Quran urung fasih maca Quran tapi seneng kembulan karo wong sing maca Quran ra-orane melu krungu ayat-ayate Gusti melu keluberan berkah saking Gusti. Sing nomor 4 adalah wa ayyakuna rizquhu fi baladihi nek bisa golek rezeki nang negarane dhewek syukur umpama ora ya semoga maring Taiwan muga-muga sing waras selamat maring Hong Kong sing waras selamat tapi nek bisa yang golek rezeki nang negarane dhewek syukur banget nang kabupatene dhewek syukur maning nang desane dhewek soale rezeki pirambu ora tapi ketemu anak bojo ado ngana-ngana ya ora liya nggo nyenengna anak bojo untuk kepentingan keluarga nggih napa nggih mulane mboten kita nglarang-larang maring Korea maring Taiwan maring Hong Kong alhamdulillah nang gaji gede alhamdulillah tapi kenapa ulama-ulama kita mengajarkan ayyakuna rizquhu fi baladihi nek bisa golek rezeki nang negarane dhewek dadi nek ana apa-apa perkara keluarga ana apa-apa perkara anak bojo anak bojo angger cara gemian niku garwa putra nek siki dadine anak bojo garwa putra garwa dulu nembe punya putra siki kan anak bojo nggawe anak disit nembe anu Mbah Yai anu kaya niki cerita dadi nyongar ceritanya ana wong menghampiri gula Mas Ulim nggih Pak lenggarin kula kon jagong
Praktek, Bu. Lah, jagung-jagung tok kan ora nikmat nek ora medang. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Kopi tapi rasanya pahit. Kenapa kopi Mas Ulin pahit? Ternyata manisnya ada di kamu. Kiu kiu. Ya. Lah, gue anak wong, anak tiang, matur kali gula Mas Ulin. Napa Pak? Medang-medang kering yuk medang-medang wis dopokan udut-udut tanah apa kayak Mas Ulin sepisan kula pasrah kuluputan anu kepripun sih Pak kaping kali kula nyuwun dongane jenengan sebabe dongane jenengan niku landhep luar biasa sebabe nyong kan penasaran kepripun maksudnya Pak dongane kula landhep sing kepriwe 4 bulan kepungkur Mas Ulin nggih jenengan kan ngaji teng desa Nigula nggih acarane kelingan hajatan nikah tanggane gula. Oh nggih desane nik. Oh nggih leres 4 bulan si kelingan gula. Iya, acarane pangantenan. Iya. Pangantenan 4 bulan. Doane jenengan nggo panganten apa Mas Ulin? Ya mung 4, Pak. Mung 4 tapi mantep. 1 sakinah, 2 mawaddah, 3 rahmah. 4 cepet meteng. 4 tapi mantep ora bertele-tele. Iya ya Pak. Iya gue. Alhamdulillah Mas Ulin 4 bulan berlalu jenengan dong nggo panganten siki sing wadon babaran. Anu kepriwe gue jajal. Oh berarti anu pengantin tabungan. Oh berarti pengantin cicilan. Ya Allah nyicil aja. Ya Allah. Lah mula sing mau kabeh kuwe adalah kon padan donga. Jenengan aja kaget. Mulane kenang apa kula mbahas ana wonten Ki Ageng Wonosobo, wonten Ki Ageng Pemanahan, wonten Sunan Kalijaga nek dakwah pakai blangkon ngenten nggih. Blangkon plepet tepi tulas maksudnya Fatihah sedina sewengi wajib maca ping 17 subuh pindho duhur ping 4 ngasar ping 4 maghrib 3 ngisa 4 total 17 Fatihah 17 rakaat tilepan di depan Sunan Kalijaga 17 tilepan alhamdulillah mulane nek ana bocah lunga adoh maring Taiwan Korea didongangna sing apik-apik aja kaya tanggane kulon jenengan Mbah, apa? Yang maring Jakarta, wis ngana muga-muga nang kana langka apa-apa. Mangkat Jakarta seminggu Bali. Dening Bali jare golek rezeki, Bali nang kana langka apa-apa. Mulane omong omong dijaga doa ada 2. 1 doa yang dilafalkan omong saomong semoga-moga waras selamat sehat berkah Robbana hablana Robbana dholamna Robbana atina dan sebagainya Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika nang kono ana kalimat abu ula kabini matika alayya walaupun akeh dosane kaya ngapa kon aja melalaikan aja melupakan nikmat pemberian saking Gusti Allah ke maksudnya kaya niku abu ulaka binikmatika alayya alhamdulillah contoh ini untuk menjawab pertanyaan anak-anak kita Mas Ulin piyayi ana sapa kula nek kondangan tapi kondangan bingung kondangan karo sapa akhirnya nitip akhirnya kula mangkat Wonosobo nate kula kondangan teng Wonosobo dulure Wonosobo niku wonten hajatan utawa ngaji teng Wonosobo perkara pengantenan ternyata nang ngarepan tratag niku wonten wit gedang karo tebu kira-kira nek wong tua ditakoni karo anak Bu kesing maknane apa ana wit gedang karo wit tebu jawabane malah kaya ki asa takon-takon mangan bagir mangan ora takon-takon aja nek jenengan ngendika kaya niku berarti jenengan kersa dadi tamu nang umahe dewek masa orang ngerti artine wit tebu apa gedang setundun nggo ketika gawe umah nang ndur dicandelaken gedang setundun artine apa orang ngerti
Anak tebune artinya apa orang ngerti. Umah paringi ilek-ilek anak godhong salak artinya apa orang ngerti. Anak godhong salam artinya apa orang ngerti. Ketika numbali umah dibakarna bathok artinya apa ora ngerti. Berarti kersa dadi tamu nang umahe dewek. Wit gedang tebu panganten lanang teka panganten wadon arep marani nang kono balang-balangan apa Bu? Teng mriki suruh tenggene kulo batako. Suruh maknanya apa? Suruh sedang senajan beda warnane bareng gini kit padha rasane. Penganten ke latihan dadi penganten. Penganten ngidek teng mriki nduk. Nanggane nyong telepong. Ngidek endok sing digadang-gadang penganten wong tua mertua adalah kayak endok netes di sing dadi karepe sembodo kang sinedya lulus kang ginayu dadi kang KSD nang kono anak endok diidek di suceni karo penganten wadon. Peluk bareng nggih Mas. Misale gendinge monggo, anggo laras moyo monggo, anggo pepasihan monggo, terserah. Anggo golek manis monggo. Kita kendrok set. Sing wadon bersih. Ya. Penganten lanang teka jejeran karo penganten wadon sedurung penganten lanang teka nang kono dipabak wit gedang karo tebu. Wit gedang tebu itu adalah doa yang dilambangkan, itu ekspresi hati kita diwujudna karo wit gedang tebu. Jarene mertua wit gedang tebu mantuku tak geget-geget tak gadang-gadang tebu aku wis mantep ayo mlebu. Wit gedang karo jenengan mangkat maring dieng maring batur kanang gunung tuku apa wortel digawakna wortel rong kandi rong karung gedeboke sing nang ngarep omah ditanjebi karo wortel. Oh berarti doanya ada 3. Wit gedang tebu wortel mantuku tak geget-geget tak gadang-gadang aku wis mantep ayo mlebu wortel barang awor pada untel-untel. Wit gedang tebu wortel itu bukan apa-apa, itu adalah ekspresi hati kita yang dilambangkan dengan benda. Tembang, tembung, lambang, tembang. Jeneng kula kowe aja lali marang Yonimas nandang susah sapa sing ngancani terus dek semono aku tetep tresno lan tetep setia Yonimas durung nate gawe gelo lan gawe pinter ibune ya. Terus ning saiki bareng mukti kowe kanjur malang lali marang aku sithik dela-dela sethithik kowe nesu terus jengono jajal baleni desem apa minggu
Ya, kowe tetap tresno lan tetap setia yoni Mas. Turung nate gawe gelo. Ya wis. Terus ning saiki bareng mukti malang lali marang aku. Nah, sithik kowe nesu. Oh, nek ibune ngajak padu. Nek bapake ngajak turu. Lah, jongono jangan. Terakhir. Apa kowe pancen ra kelingan jamane ndek biyen yo Mas kowe janji bunga susah tong teng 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 tong tong teng. Alhamdulillah tembang sing ana maknane tresnane gendinge pepasian itu kan doa yang ditembangkan, doa yang dilambangkan, doa sing digawe tetembungan. Nang kono ana balang-balangan suruh, micak tigan, ngitek endek, acara kacar kucur, memberikan bulu wetuning bumi ana pari, ono jagung, kacang ijo kepada pengantin wadon dari pengantin kakung. Tapi kan orang nggo mutlak pengantin wadon tok, sing separuh nggo pengantin wadon, sing separuh nggo ibune. Artine seorang suami tidak hanya mung seneng karo bojone tok, ya sing eling karo wong tua lan mertua. Mulane sing separuh nggawa bojo, sing separuh nggawa wong tuwane. Kon kelingan ora mung seneng karo bojo ya seneng karo keluargane, seneng karo sing wadon bojo ya seneng karo wong tuwane mertua. Mulane awor do untel-untel maknane wis nyawiji dadi siji ora ana prabedane. Mertua ya wong tuane dewek, mantu ya anake dewek. Itu doa yang dilambangkan wit gedang karo tebu, wit gedang karo tebu. Alhamdulillah. Lah pertanyaan terakhir begini Mas, saya kan orang Wonosobo, kental perkara kejawen terus. Lah nek donga Jawa dirapalaken apa angsal? Boleh, asalkan ngarep mburi ana patok. Patok apa? Patok ngarep bismillahirrahmanirrahim, patok mburi saking kersane Gusti. Merga niki to lagi nyuwun karo Allah, japa srana tapa conto. Ana bocah misale benjang kula duwe putu umpama. Ngendingino. Putune sowan kula set Mbah Ulin, wela. Yang tua temen isra masalah. Mbah Ulin, nak putu. Kula nyuwun donga, arep maring ngendi? Maring Jakarta. Ngapa? Luru rezeki, golek rezeki, golek tangupa jiwa. Ya. Cekel sirahe. Jeg. Sirahe bocah kan ngene, bun-bunane. Ya. Didongani. Yen mati ning Karangabang, Ludira nyembur gagak rimang munine bangun. Eko siji duwi watak nunggal bumi kanggo mengsir. Ana peteng dudu ratri, ana padang dudu raina. Ya iku poteng ing Antakalaya. Kaki anak wadon nyong karo putu, anak wadon maring anak biyu maring anak ya ngomongnya kayak kiye. Anakku lanang, aku ora iso nyangoni apa-apa, nyoh dhuwit 20.000. Wong wingi nembe adol terong karo oyong. Nyah gawanan kula
nyagawanen. Inggih Ibu. Bapak, iya, Nduk. Aku wis nyangoni duit karo putumu lanang, anakku lanang. Bapak badhe nyangoni napa? Kaki ngomongnya kayak gie. Aku ora nyangoni duit, wong aku ora tahu nyekeli duit. Wis rene putu tak sangoni puji selamet. Dimen mandan horor tak paringi gending srepegan. Putu rene tak sangoni puji selamat. Ora-orane aku nyangoni duit tak sangoni puji selamat. Rene maju kulup dereng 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 dereng. Tang samar pamuring sukma sinomaya binayo ing asepi sene pandalang ing kalbu Bismillahirrahmanirrahim. War ditirukna. Ya wis, men ngerti donga jawab. Donga nggo bocar pamitan lunga men waras selamat. Bismillahirrahmanirrahim. Garis sing Jawa, honggo honggo. Trigonggo. Ana giling saka kiblat papat. Tumpakane lembu putih, cemetine penjalin tingal, kendaline ulo lanang, indang danyang prikayangan, ilu-ilu banaspati, baju barat sakso saksi, wewe gombe gendruwo kundito ini trowok kaki trowok. Loh, kena seperti itu. Wewe gombe gendruwo kundi tuyul ini trowok kaki trowok aja nyerowok marang putuku sing ana tengere iduku putih. Coh. Dadi yang rin kan seperti itu. Coh. Niku nek sing mbah kakung sing wajar lah, nek sing senenge humor, sing senenge guyon, ya ndonga ya rada ana humore. Indang danyang prikayangan ilu-ilu banaspati baju barat sasu saksi wewe gombe gendruwo kundi tunero kaki trok aja nyerowok marang putuku sing ana tengere iduku putih. Cok. Dadi nangkane kental banget ya. Wis ngana putu mangkato sira muga-muga sira ning dalan kepanggiha kembang cempaka sing megar sepayung agung gedene dadi srana raharja slamet laku jantramu slamet-slamet saking kersane Gusti. Berarti melambangkan kalimat la haula wala quwata illa billahil aliyil. Alhamdulillah. Lho niki mangkono nge bocah pelunga niki sing ana foto rosa pamit nggo serana aja ambekan telung tindak wis ngana telung tindak mulai telung jam telung jangkah aja ambekan telung tindak aja ambekan telung jangkah nggo serana wis ana japa serana tapa tapane wong ditapani nang kakine nang wong tua sing gentur tapane jenenge bebegawan kebek kelawan gawan japa serana tapa wis ngana putu bocah mangkat mangkono ngelmu kang nyata sanyatane mung weh reseping ati
sing belajar maca pat niki saged ditiru. Bunga ingaranan coplok sokeng tias yen den ina nora kaya si anggung punggung gomronggong ugungan sadina dina aja mangkono wong urip kudang-kudang bapake gede dhuwur gagah pinter kaya sing ngomong gede dhuwur Raden Werku Dara duwe anak jenenge Raden Gatot sing terkenal otot kawat balung wesi driji gunting sikut petel kulit tembaga rambute kawat bendrat uyuhe bensin entute LPG wo sektine Raden Gatot kaca Werkudara ngundang anak lanang Werkudara kan gede jarang ngomong tapi sekali ngomong nang ati marem jarang ngomong tapi sekali ngomong gua gemleger kayak gluduk mangsa kasanga. Contoh, jerene mikana wangsut kon medang disit. Gatot, anak lanang Gatot, cah pinter, cah sigit, cah bagus, Purbaya anak lanang. Inggih Kanjeng Rama Dwaji. Ingkang putra pun Gatotkaca ya tetuku nyadong dawuh. Awas muni kaya sapi. Angel-angel kaya sapi. Maksudnya, kula kan memberikan penjelasan. Dadi ahli Quran, ayo. Dadi ahli sholawat, ayo. Tadi wong anak Quran ana sholawate. Arep dadi dalang, ayo. Tapi dalang sing ahli ibadah, Allahumma. Kaya Sunan Kali, Joko, yo dalang suarane bagus. Wah iya Bratasena Gajah Sena. Tak paringi apa rane resep. Wong lak wonten kathah tilarin niku tanglet masulin. Jenengan suarane gede resepe apa? Resepe yang manut karo guru. Kula riyin sedurung bisa suara wayang, riyin niku kula niku melu lomba adzan, melu lomba tilawatil Quran. Nggih MTQ musabaqah tilawatil Quran tingkat kecamatan juara 1 pesertane loro. Kulo dilatih pertama kulo ndak ada turunan dalang sama sekali tidak ada terah dalang mboten wonten terah seni saja ndak ada apalagi terah dalang kulo ngawiti ingsun lah nggih ngawiti ingsun dadi dalang semoga-moga berkah kaya Sunan Kalijaga kan ngoten kulo awale belajar adzan belajar tilawah kali mbah guru kulo Rama Kiai Sirajul Munir waktu semono Mbah Yai kula pen suarane gede pripun nggih carane nggih ya nggo ikhtiar ya nak nggih Mbah Yai oh ikhtiar penting kan wis usaha ndonga gandeng teng wingking gene kula wonten lepen jenenge Kali Serayu nah kan mburimu Kali Serayu nggih kowe aduse nang kono kemudian kowe silemo sirahe ning jero banyu kowe ngorong-ngorong wow nang jero banyu nganti panas mrikine lah latihan ya nak wis ndonga usaha ya kari latihan praktek A'udzu billahi minasyaitonir rajim Bismillahirrahmanirrahim latihan priwet carane gede, priwet carane landung suarane. Sampun latihan tilawah, gari latihan adzan. Mbah Yai kantun adzan. Ya. Allahu akbar Allahu akbar. Sampai hayya 'ala shalah
على الفلاح. Ayo nang radio ya. Niku nek rada ngulon, rada ngetan sithik Banjarnegara. Hayya 'alas shalah. Banjarnegara kota. Niku rada halus, sing paling halus Gumawang. Hayya 'alas shalah. Apa ya? Jadi adan ana variasi watuk. Ya Allah, adan pisan watuke pindho. Enggak. Alhamdulillah. Dari situ, Bu, latihan tilawah, latihan Quran. Niku kemudian kula merembet latihan macapat tadi, latihan macapat niku. Anila ingsun tarima prasetyanto sun kon ngrabasing surandep ing curit surandep garis suara dhuwur kabeh rewondo kang lampus towene ingkang kabranang ingsun dhewe kang mikir waluyanipuan dening godhong sambilata panguripane wresami monggo anak-anak pengen soleh pinter soleh carane telu. Satu, doakan anak-anak kita bakdo sholat fardu kulon jenengan aja kelalen ngirim fatihah nggo bocah-bocah pinten masulin sepisan sing penting rutin tiap sholat fardu pada kalimat iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in jenengan diulang ping 11 karo atine sing mantep nyembah nyuwun karo Gusti. Nomor 2, jangan mudah ngomong kasar ndomai bocah ya ndomai jenenge be bocah pikirane kaya kebo durung kecacah bocah. Nggih, sing nomor 3 hindari banding-bandingna bocah. Tiap anak punya bakat potensi masing-masing. Masulin anak nyong seneng dolanan wayang gerdus. Ya yo maring Cilacap belajar wayang kulit sing gede, gamelan anak. Ning khusus laki-laki perempuan no. Perempuan tak tolak, anak laki-laki saja. Nggih, perempuan no. Soalnya anu modus, anu modus, mboten bareng, bocah-bocah anak, dalang ya lanang, laki-laki sing. Yo, nutuk apa tong ting tong ting udang takut tundet, kendang. Wah yo mas anaknya sekolah seneng suluk wayang suluk apa monggo kersane Yayi Wonosobo tidak melupakan perkara Jawa karena saya katakan ojo gelem dadi tamu ning umahe dhewe nggih Bu nggih wong Jawa ojo ilang jawane Islam mendalam Arab digarap Jawa digawa Barat diruwat alhamdulillah. La yaruddul qada illa du'a. Tidak ada yang mampu menembus benteng takdir kecuali doa. Kondo nyuwun karo Gusti Allah muga-muga barokah Maulidun Nabi menika berkahi masyarakat mungkung berkahi masyarakat Kalikajar tansah dipun tambah rezekine berkah rezekine kathah rezekine soleh-soleh hauduriyah keturunane makmur ayem tentrem desane guyub rukun masyarakate alhamdulillah. Sing mantep bismillahirrahmanirrahim. Allahumma katra kitri sugih sapi sugih pari. Allahumma katra kitri sugih bebek sugih meri. Allahumma ubat-ubet bisa nyandang bisa ngliwet
Allahumma ubat-ubat muga-muga diparingi slamet. Apal mboten? Apal. Bismillahirrahmanirrahim. Malam buri ugat-ugat. Ya Allah. Misalnya Pak Kaji Utoyo, enjing-enjing, kobu Utoyo urung damel kopi, kan saged alon-alon nyindir ibune. Allahumma ubat-ubat bisa nyandang. Allahumma muga-muga esuk-esuk urung ana kopi, bapak-bapak nyindir ibune alus-alusan. Allahumma katra kitri ora nana wedang ora nana kopi. Ibune nang dapur ngomong siiran. Allahumma katra kitri wong duit belanja urung di. Ya Allah. Luar Gadang-gadang sir kaya dusun gumiwang muga tambah mulya. Godhong-gadhong godhonge menur desa mungkung muga tambah makmur. Godhong-gadhong godhong kenanga. Apa ya? Godhong-gadhong godhonge bayem desa mungkung ayem tentrem. Godhong-gadhong nanggon peteng-peteng warga mungkung ayo pada meteng. Alhamdulillah. Maulaya sholli wa sallim ala habibika khairil خلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعة لكل حول من الأهوال مقتحم يا ربي بالمصطفى بلغ واغفر لنا ما مضى يا واسع Ya arhamar rahimin Ya arhamar rahimin farid. Alhamdulillahi rabbil kersane langkung barokah enjang siang menika ingkang alhamdulillah diparingi teduh. Muga-muga dadi pituduh saking Allah. Allahumma Pramila katuran pembawa acara Mas MC memberikan waktunya Mbah Kiai mimpin donga kula tabarukan wonten mungkung wonten ning Gemawang menika kersanipun langkung-langkung berkahi kula lan masyarakat Kali Kajar Pak Camat lan sedaya pejabat setempat muga-muga berkah selamat dunyane selamat akhirate. Doa saya untuk masyarakat mungkung 3 diamin nggih. Ya Allah, semoga-moga masyarakat Kali Kajar khususnya mungkung dipun jamin selamat dunia akhirate, dipun jamin bahagia dunia akhirate, dipun jamin mulia dunia akhirate. Allahumma katuran pembawa acara Mas MC untuk memberikan waktunya Mbah Kiai mimpin donga, waktu dan tempat kita ndongorin nggih nggih. Ora ketang 5 menit niki pungkasan kersane tambah barokah jangan lenggah. Semoga-moga tambah berkah. Katuran pembawa acara sinten Pak Kaji ingkang nggih. Katuran pembawa acara waktu dan tempat kami persilakan. Sumangga katur matur nuwun. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.